Bismillahirrahmanirrahim. Tambihatun muhimmatun. Hadihi tambihatun muhimmatun. Utawi iki ku nerangno pira-pira pepenget utawa peringatan muhimmatun kang penting. At-tambihul awal. Utawi tambah sing pertama iku ngene, al-muradu te kang den kersakno min qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh innal qur'ana unsila ala sab'ati akhrufin. Innal Qur'ana satemene Qur'an unzila den turun apa Qur'an ala sab'ati akhrufin ing atase 7 pira-pira cara. Wal harfu te maknane al harfu iku bi maknal wajhi lan nganggo makna cara. Wal harfu bi maknal wajhi utawi al murad min qauli nabi annal Qur'ana satemene Qur'an unzila iku den turun apa Qur'an ala hadi tawsiati ing atase ikilah kejembaran. Bihaisu la tatajawaz sekirane orang liwati apa wujuhul ikhtilafi apa perbedaan-perbedaan atau wajah-wajah ikhtilaf wajah perbedaan fi ada'il lafzi ing dalam nakakno lafaz utawa makna al-wahidi kang siji orang liwati sab'ata ujuhin ing 7 pira-pira wajah. Ini ruangno tenan sing mengkaji napa sab'ah. Jadi yang dimaksud dengan 7 itu bukan jumlahnya napa 7 bahwa dalam membaca Quran itu ada kelonggaran apa? Ada kelonggaran dan kelonggaran itu pasti tidak melewati apa? 7. Tapi tidak harus setiap huruf atau setiap lafaz di Quran bisa dibaca apa? 7 model apa? 7 model. Sing masyhur gini wau misalnya Malik Yaumiddin kan partainya hanya 2 Malik bil Maddi. Di situ ada Asim dan Kisai, yang lainnya apa? Malik Yaumiddin bil Qasri. Baqi sab'ah selain siapa? Asim sama Kisai semuanya baca apa? Malik Yaumiddin apa bil Qasri. Kan berarti hanya napa? 2. Dados 7 niku namung napa? Unzila ala hadhihi tawsi'ah. Jadi maknane 7 napa? Ada keluasan dalam cara membaca Quran. Tapi semuanya itu tidak akan melewati 7. Terus at-tambihus tsani. Kala dawuh sapa Makiun Imam Maki dawuh ngene, manti sapane wong dona iku nyangka sapa man. Ana kira ataha ulail qurra'i satemene bacaane mengkono-mengkono qurra, maksude qurra usabah. Kana fi en qaul Imam Nafi' wa Asim lan Imam Asim. Ana kira ataha ula ya yo kira atuha ula iku ala huruf pira-pira huruf asabatu kang 7. Allati kang fil hadis kang tetep ing dalam hadis faqad ghalata. Mongko teman-teman salah sapa man ghalatan kelan salah aziman kang gedhe. Jadi siapa yang mengira bahwa maksudnya Nabi unzilal Qur'an ala sab'ati akhrufin adalah qurra sab'ah itu sangat salah besar. Karena kita tahu ketika Nabi ngendikan itu belum ada qurra napa sab'ah. Qala dawuh sapa al-Makki. Wa ilzamu lan dadi netep, dadi konsekuensi mesti min hadza sang ikhlas dawuh apa annama. Sak temene perkara kharaja kang metu apa maan qiraatiha ulai sabati sange wacanane mengkono-kono sabah. Bayane mimma sing perkara sabatangan tetep apa maan ila imati sing boro-boro imam wa ghairi melaniyane aimah. Wa faqala nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisan mushaf. Apa sing alzamu apa Allah yakuna ento ora ana apa ma kharaja. Ora ana iku Qur'anan iku Qur'an. La wa hada utaiki ghalatun salah azimun kang gedhe. Kalau qiraat sab'ah itu yang dimaksud Rasulullah, maka konsekuensinya di luar sab'ah nanti kamu anggap tidak napa Quran, padahal itu termasuk napa Quran. Makanya biasanya setelah ditulis sab'ah ada qiraatul asyrah, ada qiraah arba'atan napa asyar supaya orang itu tidak terjebak dengan istilah napa sab'ah. Wasabau ta'isbab fil iktisari dalam ringkas ala sab'ati ngatasi sab'ah. Ma'a anna fi a'immatil qurra'i sak temene sertane sak temene iku tetep ing dalem pira-pira ulama ahli qiraah. Man ana wong wa kang teman iku misluhum sepadane qurra'i sab'ah. Hifdzan apane apalane wa fadlan lan keutamaane wa ilman lan ilmine. Wa tisababul iktisar ngene anna ruwata sak temene pira-pira rawi anil a'immati sing pira-pira imam iku kanu ana sapa ruwat iku kasiron iku akeh jiddan kan banget. Falam matako sorot, maka semangsane wis dadi cendak, maksudnya dadi menapa? Nggih cendak ku terbatas apa alhimamu pira-pira himmah. Cita-cita sing luhur. Iktasaru mongko padha ngringkes sapa ulama, to sapa wong akeh mimma sing perkara yuwafiku kang nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisane Mushaf al-Utsmani kang bangsa Utsman
ringkes alama ing atase perkara ya sulu kang gampang apa hizbuhu ngapal lemah watan do bitulan dadi kagebak apa alqiraatu wacanan bihi lan mah fanadzuru mongko padha ningali sapa ngake ilama maning wong istihara kang masyhur sapa man fisikoti lan sikoh wal amanati lan amanah wa tulil umri lan suwene umur suwene khidmah fi mulazamatil qiraati ing dalem netepi qiraah wal ittifaqi lan cocok alal akhdi ing atas sing alap anhu saking ikilah ma ruya atau ma yasulu khifdu fa afradu mongko padha ngijekno sapa ulama mingkuli misrin saking saben-saben kota bacane misrin nggih mboten misra karena ini bukan alamiah untuk kota tertentu natepno imaman ing imam wahidan kang siji walam yatruku lan ora ninggal sapa ulama ma'adzalika sertane ifrad mingkuli misrin imaman ora ninggal naklama ing nukil perkara kana kang ana iku alih ing atas ima sapa al imatu pira-pira ulama ghairu haula kang saliyane sabah minal qiraati sing pira-pira qiraah walal qiraati bihi lan ora qiraah bihi kan ma'ruwiyah qiraati Yaqub wa jenenge qiraah Yaqub wa fi Ja'far wa Syaibah wa ghairim lan yane kabeh pun kula terangno nggih kanca-kanca sing nekuni sabah atau yang ndak nekuni sabah tapi biar tidak asing dengan istilah-istilah tenggene sabah. Ya kalau terang lagi, misalnya sabah sing terkenal mawon kan Asim nggih. Asim misal. Asim kita meriwayati napa? Hafaz. Berarti napa Hafaz? Asim. Sebelum ini ada orang namanya Abdurrahman As-Sulami, kan? Abdurrahman As-Sulami. Nah, An Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami. Terus mriki wonten Utsman. Nggih, Utsman bin Affan ya. Atau Ali atau Abdul bin Mas'ud terus teng mriki nembe Rasulullah berarti tokoh pinten Asim gangsal kan gangsal atau 4 ya kalau ngitungnya dari Asim berarti namung Asim Abdurrahman As-Sulami terus pinten Utsman terus Rasulullah atau kita ngitung dari Hafaz Asim terus pinten Abdurrahman As-Sulami Utsman Rasulullah rumakna tenan. Nah, ketika Rasulullah ngaji, rungokno gitu. Ben sampean ngerti gampang. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu Mbak Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Salim atau sama Gus Najib. Jika menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda. Kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir. Gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus iya Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh itu harus jamun kasir, harus kelompok bes. Nah penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng tok level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmania terus. Kan yo aneh, mosok sing dulang kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, napa? Nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane ku ning ndi wae kan cara Jawa liyane ku ning ndi. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum, ya, pakai analogi napa umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anake 5, terus sing barep wali. Kabeh tanggamu yo bapak ali. Ane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake ngono. Jadi iku ya mergo iku ya korban napa? Korban terlalu sensitif. Jadi yes ngono kira-kira. Ya NU ya sama. NU ya cara wong sing ora sejarahake pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten kata. Ya tapi wong akeh roe sing direkno ngono apa? Mbah Hasyim. Biasa ana wong akeh tapi kuwi aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Di maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja.
Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan. Sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbah tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamen. Nerangno kowe mergo angel agak gawe kias-kias iku. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok. Ngene-ngene iki ra ditulis. Hilang, wis agar bangsa kere melarat, gak paham, hilang. Kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan hilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Mbak Baru Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut itu pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebeki buku ngoten kira-kira. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un kasir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kalau suwun ngomong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak ngomong kan rata-rata ya iso maca kitab, tapi ngerti sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misalnya orang kiai kok temperamental, jenis sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun. Tapi dia ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Ya, riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang, contoh paling gampang. Wong nak diutang, itu kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso, itu ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usrotin fanaziratun, itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krono kebutuhan, orang berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat ora iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani meh mati, nara utang Kang Ali beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalano Ali nek ora ngutangi. Nek ora iso nyaur misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Tapi saiki wong utang, iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali mbek Hamdani kan yang pondok-pondok melarate. Suatu saat, ya nganti saiki maksud misalnya. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podo melarate kan utang mau piro Pak? Piro kan misalnya utang? 100.000, 200.000 kan. Lagi lho contohnya ulin, saya kan jadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni iki, saya jadi mantune Iskandar SG, jadi pengasuh Asidikiyah. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 100.000. Akhirnya pelaporan mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang njuk nukokno keri, yo pantese njuk nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Ya iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya rungokno ya. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo ya mana Kang Ali? Konco padha melarate, terus saiki pengasuh Asidika 100 kene Jakarta utang 100.000. Wonge numpuk. Ora sumbut. Lah iku sing utang lama iku. Kaya aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki swasta. Berhubung kanca aku bature ini swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lha iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam diri, tidak utang yang dibenarkan syariat. Aturan mubayat wa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisara wa anta sadaqu. Mergo yo mau kan, misale kula niku melarat. Biasane beras 2 kilo seneng, duit 100.000 seneng. Ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur.
Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pengiran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti RT gara-gara kanca gubernur, oh dadekno bupati lho. Biayae tak nyalon bupati. Mosok di kanca gubernur dibiayai jadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane Bapak Riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca mlarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur koyo ndekne sah nasihati gubernur. Padahal Kabupaten Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kan ade kroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lan aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia ngerasa ngalim koyo aku. Iku ya ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Wis terlambat goblok wis wae lunga. Padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Nah, kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Kelakuan ngono iku dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono, kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kowe terkait Utsman karena kebetulan ngajimu mbek Sayyidina Utsman. Ngaji mbek Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masih harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kowe kula. Kowe nak ngaji wong Islam ku ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok iku macane ya Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas yo kok rukuke sitok tak aku tak luruh ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok. Kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif. Cocok tidak cocok bentuknya harus masif. Dan kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk, isito, bariku iktidal, bariku sujud di ping pindho. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali. Iku pengecualian. Maksudnya tetapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Kok nate makmum. Bareng waduh, takok iki ini kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Gak sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ono kiai bangun pondok utange akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya lagi cerita. Padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Ya iku kula tekon badhe ngebrokno. Masyaallah alhamdulillah. Ya itu apa di Jawa mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiye Jopati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali sing ngaji agak wani. Anu kula mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa? Ruwet. Nek kowe ora apa-apa cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok, kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir? Bayangno misale tiap ormas carane salat beda, kayak apa tersiksanya kita? Wong paling bodoh terkenal paling bodoh ning kampung nak salat dhuwur 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nek kebenaran gak masif kene yo melok repot, napa? Kene melok repot. Nah, bayangno nek iku terjadi ning Quran. Terus Qurane wong Maroko ngene, Qurane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ini. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif, sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham ya?
Wis kira-kira ngedong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'a iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi muk 7. Mosok rawine muk 7. Dong ya. Ngono kok angel temen rangno kudu sampe kene mubah. Amit tenan rangno kowe. Aku wis sering ngono takok. Ih maksude sapa wis ora bakat alim iso takok ruwet. Ngono koyo rai-rai ini nerangno wis kudu mubang. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya dadi kebetulan hadis ya padha. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqi'atul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah waqi'atul hal atau waqi'atu ainin. Misalnya ngeten ya, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kowe misale sok-sokan alim, tapi jelas goblok lah. Terus kowe muni ngene, hada Mu'ad, rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora cuma goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ono hadis ya Abu Hurairah ini uhibbuka sing ono ya Mu'ad. Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqi'atu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lafaz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqi'atu ainin apa waqi'atu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma. Rasulullah dahar zaitun. Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal bala. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat iku kuti ahli barat. Orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Lah saiki kok melarat Indonesia terus mbok zakati kurma penuntune do linu tapi ya beras iku malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah mbek Imam Syafi'i disimbolkan iku jenenge kutu bala. Lah saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikno ning Arab ya saiki rong Jumatan, ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikno Arab. Lah jare Mbah Mun, nak bodho niku ya sing rada ilmiah. Jare Mbah Mun aku yen. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nek wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar Jumatan nang Mekah, Jung. Jare Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji ning Mekah wis setengah 9, ora ono Jumatan. Nak bodho niku ilmiah sithik misale engko cung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rada pantes, no? Muni wis bar. Setengah 9 sukses sik ngopi, Mbah. Kok kene iku terpaut. Dong ya. Jadi kena bodho niku sing ilmiah. Lah ngene wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya menulis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar iku semari kasus iku kata bar iku. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah kira-kira. Setengah 9 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah, setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah cek ditoto, sound sistemnya cek dites. Lah nek bodho niku kaya nek utang bodho niki sing pinter apa? Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Sama nggih Husnudon wajib mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Enggak bakat punya santri banyak. Enggak bakat punya santri. Ini kuwi. Santri akeh ono sing mergo anake kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat.
Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai tenan, tapi dibully konco-koncone. Paling rusak nya, jadi kiai ketemu konco itu rusak. Senjeleng-eleng ku zaman dhisik. rusak. Ketemu suudon berdata itu rusak. Iya kan. Suudone konco kan berdata, wong duwe. Nak wong jobo suudon kan tanpa data. Nah suudane kanca iku. Suudon kanca iku suudon berdata. Apa? Untungnya padha wae dadi akhire padha ra dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya, jadi sampean ben ngerti kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya, sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah maos Quran kok pendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 enggak. Mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Rawani itu kan mboten mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Dan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Kebetulan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun, ya kita sebut guru kita Mbah Mun, muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan, tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman, paham ya? Setelah Utsman Mintoriki Abdurrahman As-Sulami, setelah itu Mintoriki Asim yang meriwayati Hafaz. Ya, terus sampai kita, misalnya kita kan punya sanad semua ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Itu paling gampang. Ya paling nopo? Analogi paling nopo? Paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa niku. Kula niku mboten jarak ya. Tapi bakat soleh, ora jarak lang bakat soleh. Kula niku anggere tanggal Arafah ya jonut, mbok nut ya kena ora ya kena. Padha mergo aku pas nglakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngene kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbiran. Cuma wong saleh kan dibakat nih sampeyan. Wong saleh ku ora itu. Iku walhasil iku kok ora enak maksudnya Yaumul Arafah kan yaumun sing mujabut doa. Kok ora enak misale Arafah kok turu, pokoke ora enak wae. Ora enak wae. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang teng sareane Bapak itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis maca Quran nggih. Soale normal kadang nggih sinau. Ya perlu dicatat, tirakat lho mboten sinau nggih maos Quran. Ya arang-arange jalukane aneh-aneh. Walhasil iku ya nyaman ae ketika ning Arafah iku wukuf. Kita ikut napa wukuf. Wong al-ardu ardullah. Cara Allah melihat Arafah di Indonesia wis padha wae mergo nazarullah tidak terbatas. Wis. Terus ning ati iku janggal. Apike iku bar zuhur kan yaumul Arafah kan dimulai bakdo zuhur. Tapi pertanyaannya habis zuhur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kene itikafe berarti jam 4. Terus malaikat iku ngikutin ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan ning cerita naluri. Tak jajal baru zuhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nurani ku berontak. Ya ora ya samane wong kowe wong Indonesia ya bar zuhur wae, itikafe baru kowe ditekdir wong apa? Misalnya anak nuruti zuhur anak Arab, zuhur kita jam 4. Ya ora. Engko subuh jam piro? 10. Lah ngajak sesat bareng. Kabeh ngaguran. Nak kabeh ngaguran Mekar sesat kabeh perkarane apa? Subuh berarti jam piro? Jam 09.00. Jam piro? 09.00 ya? Nak dhuwur. Ora kacak patang jam. Jam 4, jam 5 ya. Wah, ya ruwet. Singkat cerita kalau nanti buat jarang mau kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunia itu dua adat takrif. Takrif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Wong maca iku seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malah aku cerita nek kowe wong saleh tenan sing di insting kesolehan.
Ya maksudnya ngenyek wae iki aku cerita wae. Cerita ben ngenyek wong nek ora bakat saleh ora di insting kesolehan. Nek ora diwamuk dikandani ngono ya ora ro. Ruwet lah, intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan niku ya Allah sak donya wali-wali abdal aktop sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar. Melok lah, melok nang kene, melok. Perasaan itu mesti. Mesti dicerita perasaan wong saleh mesti. Ana sing tau ngono ta urung? Ya berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu ditingkatkan apa? Kesolehan. Foto, arep-arep buka mergo. Saya kan ana fatwa resmi berarti gak krana insting kan fatwa resmi nak poso dina 9 iku nglebur dosa, ngrasa dosa akeh melok kan ngono. Jadi semangatnya kan mergo ngrasa dosane akeh. Tapi perasaan kita itu kan koyo ra enak lho. Mosok pas sak donya itu. Meskipun banyak ulama juga yang fatwa ngono iku bid'ah, tapi sing darani bid'ah iku mergo enggak siap kalau seperti itu jadi syariat. Tapi kalau ada orang punya rasa seperti itu dan ibadahnya normal, ya monggo mawon karena barengno rasa Arafah, barengno rasa Arafah dan setiap daerah harus disesuaikan dengan daerah masing. Ya logikanya gampang tadi. Kalau kita menyesuaikan Arab Saudi berarti bukamu jam 10 bengi, ya repot. Paham ya? Mulane wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Kalau kita orang Indonesia ya sudah anut fatwane Imam Syafi'i disesuaikan negara masing. Misalnya kutul balad kita beras zakate nggih. Beras, sedekahe ngangge. Misalnya dulu Rasulullah sedekahe nganggo dinar, dinar itu uang emas. Terus kowe mau sedekah mergo duweku rupiah, Rasulullah sedekahe ambek dinar ya ruwet. Pak, terus petani mbok sedekah jubah ya bingung petani ini tak gopo. Ape nganggo kok dianggap kiai kan yo ora wani ngaku. Wis ke wong Indonesia sedekah hem ngono apa? Nabi dhisik sedekah nganggo dinar, ke Indonesia sedekah nganggo rupiah. Lha kok Nabi kan seneng dar akit-akit semacam keju susu kering. Nanti saya kayak susu kering kayak keju ciri lebus. Ya ruwet. Kalau sering ditamu desa, karepku yo engkek nek tak suguhi sing rada apik ben tau mangan. Jebule malah, Gus ngeten niku kula kudu mutamu. Sugoi tuwelo iku entek telu ora murus. Dikek keju sithik murus. Ya kene kan akhirnya dadi kiai iku bingung ora dihormati karepku ora wong desa, kancaku zaman mondok ning sarang mumpung dolan tau mangan keju dereng tak kei. Karepku iku ya menghormati. Jebule malah murus. Wah, sugoi telo ndak telu Kak. Murus. Weteng Jawa tenan iki. Ya akhire kene fatwa yo util. Lah nek delok ning hadis misale syariku au gharibu. Nabi itu posisi ning Madinah. Iku nak ngendikan, "Jong kowe nak nguyoh, iku aja sampai madhep Ka'bah ya aja membelakangi Ka'bah." Ya karena Nabi di Madinah ngendikane kowe madhep ngulon utawa madhep ngedan. Karena di Madinah dengan cara itu tidak menghadap kiblat, tidak mungkuri. Tapi nek ning Indonesia malah pas. Nah, misalnya hadis iku mbok waca ning Indonesia kacau kan? Jong kowe nak nguyoh iku dawuhe Nabi syariku aku ribu nak marah madhep ngulon ya madhep. Wah, ya. Wah, kudu di pondokno meneh ya. Ku nak dadi khatib tak lorot yakin. Jadi kabeh hadis itu disesuaikan karena mau ndak mau. Mulane kula nanti dikandani ulama top. Kira sebab Indonesia ali. Sebab napa iki? Mergo Indonesia iku ana mirip Arab, yaiku padha-padha diliwati khatul istiwa, garis katul istiwa. Sehingga ada model tulu samsi matahari terbit, ada model hurufus samsi matahari terbenam. Jajal ke maca takrib ning gone kutub, nak ra diguyu muridmu. Waktu subuh nak srengenge wis metek ku entek. Waktu asar nak srengenge wis surup entek. Dari murid-muridku, guru ngomong srengenge niku ora ono, Pak. Mbok bakas. Waktu zuhur zawalus samsul srengenge nek sing tengah terus mulai rodok ngulon lingsir srengenge ne ra ono Pak bukas.
Lah ning Indonesia itu diuntungkan kita maca takrib ku surah gambaran itu masih ada. Ana tulu usamsi, ana zawalus samsi, ana hurufus. Nah, jajal ge ngorek kitab ning gone kutub. Sing ngaji wong suku Eskimo, sok wong ngaji. Qala al-musannaf rahimahullahu taala anhu. Wa awwalu zuhri zawalus samsi. Pakai sergeng, kemudian templengan kafe, sergeng di. Terus wa akhiru waktil asri hurubus, sergeng ini nanti. Ya jadi ngaji, soalnya hasil kula suwun kebenaran harus di kesimpulan ngaji saat ini napa kebenaran harus diperjuangkan secara napa masif. Lalu kula seneng mbek wong Indonesia kula seneng. Wong paling goblok, ora ro nahwu, ora ro sorof. Niku macane Quran ku bener. Mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiang Timur Tengah ku kagum mbek Indonesia. Wong Arab ku nak sing roh nahwu sorof ya sing alim. Nak wong Jawa gak, paling bodho lah ya roh. Mergo dekne lak diapalan niku tunggal. Gurune kereng ora karuan, go pecut, go penjalin. Contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora roh apa-apa. Iku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa mergo mubtada. Al-mubarakatu rafa mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa nggih melok napa? Rafa. Wes ngono. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Isime anna ya pancen nasab. Rasulullah khobar ya rafa. Gua, wong Indonesia pinter kabeh, mergo nahune bener kabeh. Mergo hafalane yo iku. Nggih hafalane nggih iku. Rabbana lakal hamdu. Berhubung alhamdu mausuf ya mil'us samawati. Nak diwaca mil'u berarti sifat, nek diwaca mil'a berarti napa hal. Samawati nggih dojer jan mudhof ilaih. Wal ardi atafnu mudhof ilaih wal ardi. Kulo nanti ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Wah, ahli Indonesia itu dari luhote jayidah. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah nahwu. Lah ukurane apa? Dari nak pas salat itu bener. Ya aku yang muni, iya alhamdulillah pinter kabeh. Aku yang muni. Wong diarani pinter kan gak perlu diluruskan. Nak ke diarani pinter gak perlu di. Yang diarani goblok tak bantah tenan. Diarani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Ya kebenaran itu harus. Tapi kalau kita mentoleransi anak-anak kita, pas maca Fatihah Pak Mukhlis macane alhamdulillah, Rabbul alamin. Kita toleransi kesalahan itu. Terus anak ini suatu saat jadi imam ning Sragen atau anak ini suatu saat jadi imam ning Solo Tigo ning Jakarta. Terus jadi model baru dalam Islam ada pembacaan Rabbul alamin. Itu kalau kebenaran tidak nopo masif. Ti barokah masif jahiluhum wa alimuhum ghaniyuhum wa faqiruhum. Paham ya? Sing musuhan ya sing musuhan. Misale Kang Ali lagi manglang-langklan Mbak Hamdani. Ndekne tetep maca Rabbil Alamin. Musuhe ya maca beda partai, beda presiden ya tetep Rabbil. Ora kok pepe beda pilihan. Nek kowe Rabbi, aku Rabbu. Kayak cerita ana dua mubalek dari Usmat yang berbeda. Ini tapi urusan pidato ora apa-apa lagi. Sing kita assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rada engkek ditambahi taala. Sing kedua iku mubalek sing kedua iku beda ormas mek sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala barakatuh. Saking makele iku butuhe kembar. Ora kan warahmatullahi ta'ala bersih to. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Bayangno iku nek ning Quran. Kaya apa? Ya dadi walhasil iku Said Muhammad kepengin ngurusno kowe aja geman darani hanya qiraah sab'ah, karena itu bahaya kamu membatasi ruwatul Quran, perawinya Quran jumlahnya terbatas. Padahal ruwatul Quran harus jumlahnya besar. Dan besar ini harus sama. Lalu barokah ini alhamdulillah di Indonesia itu barokah. Ini semua ya cocok cocok wis kabeh muni iya kana abudu wa iya kana stain. Cocok. Paling bedane iku ana traweh 5 menit, ana sing 7 menit, ana sing gaya khataman. Bareng gaya khataman jebule bantah bang. Imami yelingi inna rabbaka hakimun alim. Sing makmum gak trimo alimun hakim. Barang bantah pun delok nak ngandel.
Padha amatire engke-engkean apa? Maca Quran apa? Khataman. Bantah-bantahan terus. Pertama iki apik diwaca Arab tok. Lah diwaca Arab tok tidak membatalkan apa? Salat karena kalimatnya masih kalimat Quran. Bareng bantahane surat sengit. Delok tak ra ngandel. Lah iku wis batal salat iki mergo wong sapa. Tapi nak inna rabbaka hakimun alim dieling alimun ibu tabanan ngono sik gak apa-apa kan sama-sama kalimat Quran. Meskipun kalimat itu tidak di ayat itu. Mergo resikone wong apal kan mengelulang lafaz yang pernah ada. Mulane kados kula nu niteni, salah wong apal Quran mubalek nih, si kiai sing pidato kula niteni. Nak salah wong apal pasti ada pola lafaz yang sama. Sak kliru-klirune wong apal nak salah pasti ada lafaz yang sama. Kebetulan enggak di surat itu saja. Tapi pola lafaz itu ada maksudnya. Tapi nak wong rapal, ya salah tenan, ora salah main-main. Terjun bebas ya. Paham? Wis mesti ora kok mungkin, wis teoriku ora ngarah salah bab iku. Survei membuktikan salah wong apal. Misalnya ning juz 1 kan waqula minha rahodan haitsu itu. Maka nek juz 8 faqula min haitsu. Kadang tergado-gado juz 1 di talfek ambek juz 8. Tapi pola itu kan ada. Ngono, maksudnya pola itu ada. Iya ning pas surat itu salah kan? Kalau misalnya huda wa rahmatan lil muhsinin, kadang lil muttaqin. Iki pancen yo tahu lil muttaqin, yo tahu lil huda wa busyra lil mukminin. Mulane mulai plengaan iku. Sing tok lil muhsinin, sithik lil mukminin. Tapi saya pastikan, nak wong ngapal Quran, masih polanya itu masih ada, meskipun tidak di surat itu salah, tapi pola itu masih ada. Jadi sekamane wati ini diakhiri wal asli lah, contoh paling gampang. Wati ini wal zaitun bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawasaw. Dari makmum mewah ini Quran model baru. Kepalanya watin, akhirnya ya bisa. Karena enggak biasa tugale ida samsu kuwirat. Itu kan mesti kadang diterusno sing ida samaun fatah. Bareng ya yual insanu innaka kasihun. Wa ya maghurraka kasihun. Kayak gitu kan polanya ada. Ya yual insanu wa gharraka bi rabbikal karim malah innaka kasihun. Jare murid. Ya mergo titenane pola itu memang ada ya yual insanu sing maghurraka ono sing innaka kasihun. Tapi nak salah wong rapal. Wah, kacau tenan bener. Utekku wis radok. Kan kene ora biasa salah nemen-nemen. Tak cara bapak bisa aku pinter bareng ngrungokno pidatomu dadi goblok. Bapak kan Qur'ane luwanya. Bapak dulu kalau nasihati saya itu ngene, "Jong kowe hafal Qur'an nganti kowe hafal Fatihah." Man kula dalil napa mawon spontan nang itu iku iso. Mungkin ijazah bapak, "Jong kowe hafal Qur'an kowe hafal Fatihah." Jadi mesti keliru nih wong apal. Ya wong mesti keliru aja nih wong. Tapi pola itu masih ada. Tidak keliru nih wong ora. Rusak. Ya kan misalnya inna rasulu rabbil alamin di sebagian ayat tuh inna rasula rabbil alamin. Jadi akhirnya jadi ilmu nahwu. Rasul itu masdar. Ngono ya. Rasul itu. Nah trennya bahasa Arab kalau masdar itu bilafdin wahid apa? Jadi boleh kamu mengatakan Ja'a rajulun adlun, boleh ja'a rajulani adlun, ja'a rijalun adlun. Mergo apa wa na'atu fi masdarin katsira faltazamul ifrada wa tazkira. Jadi masdar itu bentuknya apa tunggal. Jadi satu orang ya ana durbun misalnya, nahnu ya durbun, huma ya durbun. Nah itu Quran pakai inna rasulur rabbil alamin. Padahal itu isinya Musa dan Harun. Paham ya? Tapi tanpa alif ta. Nia. Tapi ada ayat yang inna rasulah rabbil alamin. Satu mikir ngono mesti. Kok semaan payu ya wis. Ya, karena itu sudah ghalabat alaihil ismiyah, sudah diismiyahkan. Kalau sudah diismiyahkan berarti dua ya harus bilang dua. Kalau satu ya satu. Makanya di Quran dua-duanya pernah dipakai. Makanya kalau Imam Sibawayh kagum Quran itu dari sisi itu. Quran pernah ngendikan inna rasulur rabbil alamin untuk Musa dan Harun, juga pernah ngendikan inna rasulah rabbil alamin. Jadi masdar itu boleh. Mulane kalau anak kula namanya tasbihan sedanten. Sing wedok lah nggih tasbihan, mboten usah tasbihah pakai tak. Karena bentuknya napa? Masdar. Masdar itu bilafdzin wahid. Lah kayak gitu kan
Tapi serah kelasmu lah sinau nganti. Ya mau cerita ae ben sawangane ngaji ilmiah jadi tak angkat harkat dan martabat no. Tahu harkat dan martabat. Nah kayak gitu nak wong salah. Ya misalnya cerita Nabi Musa baru kan dibaleni bolak-balik. Ya piye gitu jadinya. Inna Rasulullah fa'tiya fir'auna faqula, kadang fa'tiyahu. Kan ada fa'tiya fir'auna sebagian surat itu. Fa'tiyahu. Eling karo dong. Pengasuh kan ada fa'tiya fir'auna faqula, ada yang fa'tiyahu. Yo. Ojo budana lho, ojo pepeh. Kan ada fa'tiya fir'auna, ada. Eling ora dan. Ya ada ya? Oh ada berarti. Nah kayak gitu. Engko nek wong apal iku mesti sing wayahu terusane sing fir'aun ngono lho. Jadi terusane kombinasi. Dan itu mungkin karena hafalan kita banyak. Bisa jajal misalnya itu samsu kuira atau idan nujumu kadarat ujug-ujug fa idza ja'atis sakha bahwa ya tomatul kubro bocok utang jatuh tempo seruwet. Tapi polanya orang hafal pasti ada kesamaannya. Pancen ya ana tenan fa idza ja'atis sakha cuma rawaya iku ngono. Tapi kan memang ada betul no? Dong to iku. Kira-kira ngono angel temen rang nopo kowe. Ya tadi ngaji hari ini diketahui napa sab'ah itu namung napa istilah. Jumlahnya tidak harus 7. Makanya terus kados Mbak Rawani ketika nulis sab'ah ditambahi qiraah napa asyra, qiraah arba'ata asar. Nggo nunjukno bahwa jumlah 7 itu hanya ibaratun anit tausiah. Ya napa ibaratun anit tausiah. Pembacaan Quran luas. Tapi luas wae berdasar riwayat. Buktinya apa? Ada qiraah sab'ah. Nyatanya polemik dalam Malik yang ma'ruf hanya 2. Malik Yaumiddin bil maddi sama bil qasri. Yang lainnya itu riwayat syadzah kayak Malaka Yaumiddin itu syadzah itu enggak masuk. Tapi apapun itu enggak sampai 7. Paham ya? Enggak sampai napa? 7. Maksud saya pinter. Kulo jangan seneng mulang iki seneng. Sekira paham lah. Dadi kok nak kira paham, nak nasibku apik ngene, nak nasibku apik. Wah, Gus Bak mulane kelas tinggi. Mulane aku ora paham, nak nasibku apik. Nak nasib elek, mari mulange bulet, mulane ora paham. Dadi wong iku ya saenake dhewe dipek menangi dhewe. Nak lagi seneng kiai, iku nak ndekne ra paham nyalahno awake. Utekku gak cukup. Mergo kiyaine mulange kelas tinggi. Iku nak lagi seneng kiyaine nyalahno awake. Tapi nak lagi seneng awake mulange iku metodologine gak pas. Orasinya ada ilmiah. Mulane aku ora paham. Padahal asline mergo gebleke. Dadi wong dipek menangi. Kayak bojomu merengut. Nek kowe sadar kan pancen yo kurang blojo tenan. Tapi nek kowe egois, gak taat mbek wong lanang. Wong lanang teko kesel-kesel merengut. Yen kesel ora entuk apa-apa ora diperenguti. Tapi orang itu kan cenderungnya subjektif, no? Wes saiki nek bojomu merengut, ke pertama pikiran nyalano bojomu ta nyalano awakmu? Awak. Iya biasa. Lho nek kon pancen salah tenan. Apa? Oh, tunggale wali Kang Ali. Ana wali ku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong iki. Iku sak masjid, iku sepakat masyhulun billah. Sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyhul billah. Yo tenang. Sampai muridé sing ning safafal, "Yi, sampun." Bareng dene takok yo, "Ka'anni ra'aitul jannah wan nar." Suwasi. Akhirnya baru rapat. Ngapunten jenengan pun mboten sangi mami malih. Tak sujud mboten baru. Lho tapi wong iku terkenal wali. Karangane kitab Kuwadah, kula kenal kan. Tenak kuwe nek lali. Iki utange pinten? Utange pinten iki kok ngantos njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. 2 dina malih omahku disita. Lho. Dadi padha-padha sujud suwi iku ya tepak-tepak. Dan ngono iku publik ra iso dibodoni. Nek
iki Gus wis aja jal misale kula ngimami lali, kula mek Hamdani mesti wong Gusnudon teng kula. Niku wis ora iso. Kan pasar gak bisa dibohongi cara ilmu ekonomi. Pasar gak bisa di kayak aku maca kitab salah, wong mesti keyakinane sabkul lisan. Nak Hamdani ora ngalah. Nah ngene kacau. Padahal asline ya menungso ya sing salah tenan, no? Tapi pasar itu kadung iya pasar gak bisa dibohongi. Nasib baik. Niku kula kenal wong terkenal wali karangane kathah. Lha niku pas nyuwun sewu Kubela wafat ini Pak Mukhlis. Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya nganti mangkel. Ya mangkel tenan ora cuma mangkel. Nah, kaya kowe misale pikun mesti ele mangan, rokok, terus apa wis ora penting-penting. Payo. Perkara sampean. Nyindir sapa? Gusti. Penyuwani. Iku kan bar salat zuhur. Iku angger bar salat iki mami murid-e. Engko bar 10 menit. Cung aku wis salat ta urung? Ayo salat meneh salat. Nanti ora pondok santri ndelik. Perkara mesti ngajak salat. Jadi wong nak wali. Iku pas nyun sewu pas mulai lali wae ilinge iku. Tersiksane ya wis salat ta urung wis salat. Mak kowe kan gak terus semangat to mulane ana wong desa iku. So aku urung mangan. Empun bae empun mangan. Urung so urung mangan mesti. Tapi nak wali kok so aku mau urung salat. Aku urung deres Quran. Mulane sok ben Hamdani nak pikun titeni yo ukurane ngono gampang. Mulane agar baraku ngaji kok pura-pura ngono ya bebo ora. Mergo siwarai carane ora. Dadi niku napa? Wong nak wali iku beda orientasine kok. Dadi sujud iku ya akhire sing saf awal ya batal sak masjid batal kabeh. Terus rapat dijaluki sepuro yai jenengan boten sang imami Pak. Wong saleh iku ora iso mbayangno ing kitok sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ora iso. Jadi Rasulullah itu sebetulnya kula nanti diceritani bapak. Bapak itu punya guru wali. Nak cerita, Said Ali Zainal Abidin salat itu 1000 rakaat. Iku ora kok kepengin salat ping 1000 nggih mboten. Pas setelah selesai 2 rakaat. Alhamdulillah ya Allah ketika orang lain nikmati maksiat, orang lain nikmati harta benda, orang lain nikmati hal-hal yang duniawi. Kula kok jenengan takdir nikmati salat. Sebagai bentuk syukur kula salat malih. Akhirnya salat. Bar salat ya Allah, cek enake salat. Ketika orang masyghul bid dunya, masyghul bima la ya'ni kula salat. Ngerti-ngerti ku ping 1000. Nak ping 1000mu kan ibu-ibu niru akhirnya ya ora kuat kan. Iya, mergo enggak in. Kula ngrasakne nak teng sinau, misalnya kula sinau itkon. Kepengin roh perbandingan ning Al-Burhan, ngerti-ngerti yo dalu. Mergo yo asik ya sinau. Timbang bakat Hamdani atau bakat Siro Asabah kan. Jadi ya kira-kira seperti itu. Mulane mereka itu gak krasa salat suwi lah. Tiyang sing sujud nggih ngoten. Ya Allah, kula kok berpegangan mbek makhluk ya mati ya lara ya setru. Wong kok berpegangan makhluk. Misalnya apa percaya duit itu ya mata dunia. Pokoke sesuai iku ya asik. Semoga hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal wala wa ni'man nasir. Bayangno ning akhirat iku ora ana manusa, ora ana dhuwit, ora ana pangkat, ora ana presiden, ora ana menteri anane amal akhire wedi. Nah orang-orang seperti ini itu sebetulnya ya asiknya seperti itu. Lah terus dia ini sujud, ora ngerti nak gurine makmum ribuan Jumatan. Lah nak sujud kan gak mau jaga pesona lah imam. Oh. Jaga istiqomah dan konsisten. Jadi ibu suwi mergo ngerti, tak celung-celung ora pantes. Ora salat ning omah coba petik bareng imam ya apik. Ono-ono wae. Apik di pas imam Farid umume wong. Luwe apik ya? Mergo salat dhewean, Allahu Akbar. Nak pas imam iso pas, iki iso pas. Ono wae. Ono wae, no. Jare wong sing wis ngalim suwi, ono wae.
Pancen ribet dunya ku ribet. Wis pokoke saiki ngerti yo nak Quran sing disebut iku jenenge waqi'atu ainin. Apa waqi'atu? Jadi misalnya kados kula lah. Kenapa saya menyebut guru saya Mbah Maimun? Ya memang kebetulan saya ditakdir muridnya Mbah Maimun. Mbah Mun muridnya Mbah Karim. Tapi jangan katakan muridnya Mbah Karim hanya Mbah Mun. Ya kebetulan kita punya kenangannya dengan. Tapi tetap tidak membatasi jumlah yang besar. Waktu gale Nabi kebetulan sing didhawuhi Mu'ad ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Tapi apa Nabi hanya mencintai Mu'ad? Tidak ada orang yang waras bilang demikian. Orang pasti tahu semua sahabatnya Nabi semuanya dicintai Nabi. Cuma yang kebetulan saat itu sing wonten sinten? Mu'ad. Iku jenenge apa waqi'atu ainin apa? Ya sama, qira'a sab'a itu kebetulan yang nekuni qira'a secara disiplin itu 7. Dan kebetulan kita punya kenangan ya sama ulama 7 itu. Tapi tanpa menafikan yang lain. Ya itu mirip dalam mazhab fikih 4. Kenapa sih fikih ribuan? Mulanya Dewi Imam Ghazali sebenarnya mazhab ya ada hanya 4. Masa Imam Syafi'i jadi mazhab kok gurunya ndak kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Masa muridnya jadi mujtahid mutlak kok gurunya enggak. Ya, tapi yang ditakdir bukunya terbukukan Tadwin, Mudawwan yang teruji punya pengaruh besar itu Imam Syafi'i. Ya sudah kita anggap ya Imam Syafi'i saja, gurunya tidak kita hitung kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Tapi sebetulnya beliau dapat ilmu itu dari siapa kalau tidak dari guru-gurunya. Itu jenenge waqi'atu ainin. Ya eling-eling ya. Terus mriki diterangkan seperti sab'ah itu tidak khusus sab'ah tapi juga ada yang di luar napa? Sab'ah. Kajiro'ati Ya'qub wa Abi Ja'far wa Syekha wa Saibah napa? Wa ghairihi. Micak ana kata napa? Wa ghairihi. Wa as-sahul qira'ati utai sasai pira-pira qira'at apane sanad dan sanad iku Nafi' wa Asim. Jadi dianggap sanad paling sahih niku Nafi' lan sinten? Asim. Wa afsahuhuma. Utawi fasih-fasih qira'at iku Abu Amrin wal Kisai. Tapi yang dianggap paling fasih memenuhi kaidah Arab niku Abu Amrin ben apa? Kisai. Kados sampean nak maca biasa. Wallahi rabbina apa wallahi rabbana? Gak kira kita apa? Apa lho? Wallahi rabbina. Di pengasuh Asidikiyah nak salah isin ngarepe wong akeh. Gak kira kita wallahi apa? Rabbina ma kunna musyrikin. Nek Imam Kisai macane wallahi rabbana. Mergo nek nak maca iku wallahi demi Allah, rabbana duh. Ya ketoke cara logika. Tapi sanad tetap sanad ya. Maksudnya Imam Kisai ora kena dibantah. Kira-kira pas iku kan ke matur ning pangeran. Tak baleni pas iku kan ke matur ning pas matur pantese nidak apa sifat. Kira-kira kowe. Nah, mulane wallahi rabbana. Dene macane ora wallahi rabbina te wallahi rabbana te wallahi demi Allah. Rabbana duh pangeran kita. Tapi kita sanate rabbina iku kudu rabbina wong sanatem rabbina. Tapi kita tahu Rabbina ya ora salah, mergo wawahi demi Allah. Allah iku sapa? Rabbina. Mergo pas iku ndekne kepengin membuktikan nek ndekne ora syirik. Mulane terusane makunna napa? Syirik. Tapi secara sanad akurat Rabbina. Tapi secara nahwu dianggap afsah Rabbana. Iku tapi yo teori kira usah melok. Iku omongane wong alim-alim kira usah melok-melok. Ya mau cerita ae berhubung maca tak terangno ora kok aku setuju kowe melok-melok. Ben rusak tapi dunya ke melok-melok. Paham ya? Mau cerita ilmu ora kok terus nglibatno sampean apa? Yo gawe buat kira apa mengkaji. Yo wah rusak kabeh. Modal nyai mantu ae gawe macam. Robot. Jaga kualitas ya. Tapi ra apa mantulan nak kualitas ora apa. Banyak pondok yang besar karena apa? Mantu. Al Munawwir sing top ya Bali Maksum iku mantu. Di sini Pasuruan, Lirboyo roe contoh-contohne dene golek contoh sing gedene mek mantu. Oh nah. Keras. Rapia mantu. Pasuruan Mbah Hamid. Mantu. Mbah Hamid kan orang Lasem. Lirboyo mantu. Asidikiyah. Ya. Wong ora jelas-jelas ribet. Ya tak setuju ya. Sing putra mahkota ya luwe akeh. Ya. Mbah Zubair gedene sarang ya Mbah Mun, putra mahkota. Ya akeh sing gedene putra mahkota ya. Ya akeh. Sause periode Mbah Makros putra mahkota terus gak mantu wis.
Ya tapi setelah Mbak Makhrus itu anak semua, enggak mantu. Ya ono mangsa ya ono mantu, ya ono anak kandung. Sakake anak mantu tok contone. Ya tapi contoh mantu ya akeh, contoh putra mahkota ya akeh. Contoh ra jelas ngene iki yo luwe akeh. Tapi ra jelas itu barokah. Cara kula ora jelas itu barokah. Barokah sam-sam ra jelas itu kan Islam nang ndi? Kan sak top-tope pondok itu kan kiai ini ngiyai di pondok masing. Barokah ngene-ngene temangsang ning Papua. Bar kerja ning Papua pindah Korea. Ngono iku jenenge tau mondok. Ngono ya tetep salat Pak Muktis yo gawe langgar. Kulo di kanca kerja ning pedalaman Kalimantan. Melok kayu lah. Kuwi iku tiap daerah iku ya dekne gawe masjid. Wah masjid kula kathah wis gak ketung. Lah kerja kula kayu. Wis angger manggon ning kono gawe masjid. Yo tak urip, nggih urip wis tak trimo 4 wulan urip wis bariku pindah yo gentinas. Nandene jare. Jenengan ketok paling masjid sitok ning desa jenengan. Kula nu lali jumlahe gawe masjid. Kok tiap pindah. Penerbangan iku dekne pindah gawe masjid. Ya kula nate teng Korea. Tak takoki imam kok fase tak takoki. Ya ning ngene masjid-masjid Korea, masjid sewanan. Korea kan masjid nyewa. Iku tak tahu. Mboten nek sewon tesih masjid mun sing masjid sik nyewa. Kok fase nate mondok 2 tahun, pedotan. Lah kok isih mikir salat. Riyen kula mbek kiai ora pati seneng, Gus. Bareng teng mriki kok eling pentinge nyai. Jadi ternyata wong sing tau ngaji ngene iki nak temangsang ning Papua, ning NTT yo eling Islami, terus yo dadi muassis. Jadi iya nggih, tetep dikholi. Lah misale dekne ning Kudus mahjub iki sing top ning Kudus. Pamane ning Rembang istaqballahu minna. Lha iku nak ning Papua itu kelasnya muassisul masjid. Diri tahu menempatkan diri. Iya. Ka'bah pinter. Lha iku barokah ngene-ngene iki Islam menyebar di mana-mana. Jadi mulane syukur ya, dadi wong ora jelas syukur. Jadi hikmahnya besar no. Hikmahnya besar. Wa alam nang ngerti sira anal kharija anisabi anal kharija sak temene wacanan sing metu. Anisabi al masyhura wa ala kismen ing atase rong bagian. Al kismul awal kuma perkara yu khalifu kang bedani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf. Bahasa mongko te iki ku la syakka ora ana kemaman kumujud di anawing dan sakjane kelakuan la ta sisi ora wenang apa qiraatu maca ada la fi sholati ora ing dalem salat wala fi ghairiha lan ora ing dalem liyane salat. Karena dari bentuk sudah tidak mungkin apa dari bentuk sudah tidak mungkin karena tidak ada dalam rasul apa Utsmani. Al-Qismu Tsani contoh paling gampang niku lah. Kita di semua rasul Utsmani tetap tulisannya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum. Terus ada qiraah saja tulisannya itu aima nahuma. Iki cocok-cocokno kaya apa kan gak cocok wong aydiyahuma kok digenti aima nahuma. Meskipun enggak boleh dipakai qiraah ada gunanya yaitu kalau ada maling yang pertama dipotong tangan kanan. Tapi tetap saja secara qiraah tidak bisa. Karena wis ora ono padane blas wong aydiyahuma kok ketulis apa? Aima nahuma. Iki jenenge apa? La yuwafiqu rasmal mushaf atau yukhalifu rasmal. Terus al-qismu tsani ku ma perkara la yukhalifu kang ora nyulayani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf walam tastahir lan ora masyhur fal qiraatu maca bihi lan ma wa inna ma warida amsine tumeka apa ma minturuken sing perpro dalan waribaten kang aneh layu awal kang ora iso digetanggenan apa alaiha ing atase turuk ghariba wa hada utaiki ya daru pertira apa alman nglarang minal qiraati sange maca bihi lan da edon lan maneh wa minhu mastahara wa min hulan setengah sangi kismisani mau te perkara istahara kang masyhur apa animati hadasani sangke mastahara animati sani apa al-qiraatu maca bi iklan ma qadiman wa hadisan ing dalam zaman dhisik utawa zaman saiki fa damu tawi iki kula wajarana wajah maksud mari-mari nyegah min sanging da wa min dzalika qiraatu Yaqub wa ghairihi at-tamyihu salis lan iki sing penting dikaji ya tenggene bab fikih at-tamyihu salis peringatan sing ketiga. Bikhtilafil qiraati sebab bedane pira-pira qiraah ya zaru dadi pertera apa ikhtilafu beda fil ahkam ing dalam pira-pira ketentuan hukum. Walihada lan karana ra iki bana bangun sapa al fuqaha pira-pira ahli fikih naqdu wudu ilmal musi ing batale wuduke wong sing didemek wa adami lan ora anane naqdu ala ikhtilafil qiraah ing dalam bedane maca fila mastum aula mastum. Nah kira kita napa? Aula mastum pakai alif ya. Apa jalil? Apa? Aula mastumun nisa. Sebagian qiraah itu
Aw lamassum. Ya. Nah terus nyata ndak rungokno ya. Sampeyan demek wong sing ora mahram. Niku batal gak cara keyakinan madzhab Syafi'i? Batal. Mergo kita iku macane aula mas. Mergo inna wa ta'ala hayyun karim. Allah itu pemalu. Jadi kalau ngeredaksikan jima atau hubungan intim itu biasanya pakai bahasa kinayah. Ya sumume wong priyayi lah. Misalnya ngaten. Wa in talaqtumuhunna min qabli antamasuhunna. Itu kan maknanya bukan memegang, tapi jima. Mergo Allah itu pemalu, maksudnya pemalu itu priyayi. Enggak mungkin ngredaksekno jima dengan redaksi sing vulgar. Makanya redaksinya wa in talaqtumuhunna min qabli antamassuhunna. Jika kamu menceraikan istri kamu dalam keadaan kamu belum menyentuh. Itu maknanya bukan sekedar mencium atau gandeng, tapi apa? Sebelum kamu menjima. Redaksinya apa? Min qabli antamas. Nah, berarti kalau masun itu di Quran malah maknanya jima. Nah, gara-gara Ibnu Abbas macane aulamas tumun nisa. Ya sudah yang batal itu kalau sampai jima, kalau sekedar megang enggak batal. Akhirnya orang Indonesia ku pinter, dakek orang Indonesia. Ning kehidupan normal nyekel wong wedok iku batal, tapi nak pas tawaf mboten batal. Mergo tawaf iku mbayar, nak batal iman, paham nggih? Wes iso kelakuane wong Indonesia ngono kabeh ora janjian. Kula bolak-balik ana wong nangis, mergo darani kajine rasa. Nak darani salate rasa tenang. Mergo salat ora bayar. Lho eling to peristiwa riyen zaman peristiwa penentuan Arafah niku. Ketika dihukumi hajine rasa mergo tanggale Arafah dianggap keliru niku. Sing nangis kuwatar, perkarane kaji iku bayar. Buareng salat darani rasa tenang ae kan. Kan mboten apa? Bayar. Padahal sholat harus ditompo yo ancamane neraka. Tapi berhubung ra bayar tenang ya, Pak. Lho kula nate musyawarah muin, musyawarah Fathul Muin. Dalah di antara musyawarah ana sing tau kaji, anak wong sugih terus biasa lah di Indonesia anak wong sugih kaji. Mbok pegawai kaji ora ro Indonesia kaji macam-macam. Utawa adol kaji ku ya men kaji kowe. Kemungkinan kaji bolak-balik iku keramat. Memang dodolane kaji. Utawa pancen bisnisnya iku kaji. Utawa temu pancen tenaga musiman ya ora roh. Tapi ya kabeh apik lho, kok anggere barang apik ya. Apik ora usah suudzon, bocah. Ora usah dilatih kok do pinter suudzon iki. Walhasil iku bareng musyawarah. Kula pas iku dereng haji, kula tesih teng sarang. Versi muin ngono iku rasa. Sebenarnya cah iku nangis, kabeh ana sing nangis ya tenang ae orang tau kaji kabeh. Cah iku nangis, sebentar tak kok. Lha kenapa kok nangis? Kula riyen kaji mboten ngoten, Gus, berarti kaji kula agak sah. Lagi sholat rasa ya biasa sholat enteng Gus gak bayar iki kaji. Jujur deh. Lho cara muin ngene iki masalah tak praktekno ya. Tapi kowe aja ngukumi wong liya rasa. Muga-muga ana kawule napa? Muga-muga ana napa? Anggepe ana. Engko nek ora ana tak golek-golek. Kan syaratnya tawaf iki misale Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf kan jailan al-baita an-yasari. Berarti posisinya ngene. Semua Ka'bah harus an-yasari. Berarti posisi kirinya. Dong ya setuju ya. Wis clear ya. Terus nek cara muin aja mepet Ka'bah. Mergo kena mepet iku ana monyole pondasi. Paham ya? Sadarwan ya. Lah nek ki monyol pas ning dhuwure Ka'bah ning kena monyole pondasi berarti kira ngubi Ka'bah tapi ida-ida Ka'bah. Ya bangunan kok mesti ana monyole pondasi. Berarti nek terlalu mepet ngubungi Ka'bah apa ngunggahi Ka'bah? Wes itu kasus kedua. Kasus ketiga, Ka'bah itu rak mulatoh ambek minyak. Kan diblauri. Lah wong tisu-tisu rak sunteng tawaf parek ben nyekel kiswa. Padahal kiswa iku wangi. Ribet kan, wong musyawarah dorong tau kaji, ngadili tenange ora semeneng ngadili. Lah kita tau kaji prakteke kon. Aduh mate. Wah, segera kaji tenang ae, wong. Kaya ana Joko ceritane bojo judus kan tenang ae. Soben lagi ngrasakno koyo ngene. Kaya cerita Mlarata Joko kan tenang ae. Sing wis nglakoni kok hambane lara. Gak enak.
Lah iku kan lah sing jailan albet muin ku saking ekstrem, tapi muga-muga iki ana kawuliyane. Kula muga-muga sing muin. Nyata lho yo. Iki kan albeda nyasar bener ya. Nah terus pas multazam kan wong donga, nak donga kan madhep. Nah berarti pas iki kan dadekno Ka'bah kubalata wajih di depannya. Padahal iku nak cara muin ora cara aku cara muin. Dekne kok kudu ngene. Mundur meneh nggih. Supaya nanti ini tetap untuk jatahan yasari. Tapi nak dekne ngene ada satu titik yang tidak yasari. Iku perkara cara muin. Ngono iku perkara. Wah, provokator lho. Ya, maksudnya iku sak musala iku ora ono sing nangis. Sing nangis sak juta tok iku. Tak takoki lha kene apa pas iku kula nuroki. Gus, kena apa kene nangis? Kudu nate kaji, Gus. Sing keliru-keliru mau tak lakoni kabeh. Maksudnya sing keliru-keliru iku tau tak lakoni. Lah tak mleke salat keliru ya biasa to jenenge wong urip. Yo salat ra bayar, Gus. Kula mbek wong Jawa sering tersinggung gara-gara. Kula nak musim haji, kula nak kiai tenan ora temu kiai tenan. Kuwi ku wong sowan niku kang alis ra ketok. Mergo ape napa? Haji. Go supaya kaji kok. Gak tau nang sowan takok carane salat itu. Nggak takoki, kena apa mbak kok tok kaji Gus ngentekno sapi sawan rasa eman. Dadi takoke ku tenanan. Nak salat ra takok. Kaya ora rasa Allah ra bayar kok. Niku kelakuane wong Indonesia. Maksudnya yo saiki dirubah lah yo salat ku yo ibadah sing dadekno ridane Allah. Salat ku imaduddin. Nek takok haji yo takok salat. Ngawur salat ra ditampa lara kene akhirat. Salat puluhan tahun terus kalah salata kaya ora bocah kok kandhanane angel. Mung ngono kiye-kiye nganggur kok hambani ngene. Nak ulil sibuk gede. Mau kula suwun lah salat lah dipelajari lah sakake kan apa? Kula ngomong ngeten mangkel demi salat, mboten mangkel ditakoki. Wah, harus ngali berwaya haji lho. Wah. Takokan wong bingung-bingung. Tapi kula suwun siapapun yang haji nggih usahano menjauh dari Ka'bah minimal 1 meter. Nggih jagani nak ninjak napa? Syazarwan pondasi. Nggih jagani ben ora kena kiswah sing terkenal niku diminyai. Paham ya? Meskipun itu tidak bisa jaminan terus wajib bayar jam, jangan-jangan wanginya sudah lama, jenis dicelup dan nanti tidak menempel. Kita tidak pernah. Wis ditawil-tawil dhewe lah. Napa? Napa? Ya ayam-ayam nolak ben sah. Iya, tapi sing nangis pun kathah. Jadi nak cara mu'in itu semua sisi Ka'bah semuanya harus an yasari dari sisi kiri kamu. Jika kena ndonga ning multazam iku kudu ana balik kanane. Apa balik mundur ya? Tapi umumnya wong kan kita ora mungkin lho. Iki gak usul-usulah. Piye biyen ae biyen. Enaknya jenengan praktek bersama dengan ahli ifsad. Oh, masalah. Enggak maksudnya itu prakteknya kalau ke multazam kan madhep ya, pas dungo. Dungo payu-wayo bareng dan yang misalnya. Dungane ada payu-wayo raja muk bojo pertama. Neriman kabeh. Cepak rezekine. Tapi biasanya neriman kabeh goblok kabeh. Cara Mbah Mun ngono, kowe di bojo neriman, fakir selawase. Tapi dari santri juga guri-guri. Di bojo judes, Mbah, gampang mati. Anjen wong itu kena di bojo neriman, fakir selawase. Nak judes gampang milih ndi? Merah di bojo. Gak umumnya ning multazam bebek lah, Bet. Umumnya multazam madhep ngene. Terus piye? Bariku muter kok terus muter. Lah iya nek langsung muter berarti ada sisi yang enggak an yasari. Oh, mergo sramanti apa mergo Derek Mbah derek amin. Mergo mau resiko. Nggih. Sementara betul ati multazam. Lah mergo mau resiko mau. Iya, akeh-akeh ngono. Atau kena masalah tadi. Iya. Iku yo nek fatwa ngono ora apa-apa, nggo solusi.
Mergo sing kepengin ngambung niku Pak Mukhlis, sing pengen ngambung Hajar Aswad bareng. Sarane guru-guru Indonesia ngono. Nak gak tawaf wajib bae. Jadi kok keliru-keliru lah gak ngefek. Kadang bil isyarah juga sudah menghadap tuh. Walaupun cuma bil isyarah menghadap juga. Jamaah Indonesia sering itu kan walaupun cuma ciumnya bil isyarah bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar putaran kedua. Mulane aku ngomong, muga-muga mazhab yo gak. Kita Abu Hanifah nganggep niku ora masalah. Di sepuro lah, ngono wae kok geger ngono. Gak tapi kiai-kiai Indonesia pancen ngoten. Nak niku lho Pak Mukhlis kepen ngambung Hajar Aswad. Kan disarano gak tawaf wajib, gak ifadah lah. Dadi umpama ora ana salah iku wong sunat ae kok. Lah misale men wong Hajar Aswad iku ping pira Ka'bah? Wong kowe kudu apa? Mungkin kan mulai dari rukun apa sih? Rukun Yamani kan sampai Ka'bah ngene nek kepen ngambung. Terus didorong ini kan berarti kan Ka'bah enggak pernah An-Yasari. Tapi nak tawaf sunat rasa ra Allah. Iya catak-catak. Biasanya kiai Indonesia. Fatwane iku nak ben manggon Ka'bah aja pas tawaf wajib. Berarti kayak desa ya salah tapi bener. Tapi cara kula solusi. Kula selama ini kalau fatwa nggih ngoten, kalau ingin aneh-aneh ning Ka'bah iku aja tawaf ifadah lah, aja tawaf wajib. Pas tawaf sunat dadi kok wis kliru-kliru lah wong. Karena potensinya itu ya utawa panjenengan niat tawaf nek pengen Hajar Aswad utawa sing bayar iki lho. Mun diumumno ning Yogyakarta ning Jakarta. Ikut paket ngambung Hajar Aswad gak? Kalau paket nambahi bayar. Lha nak bayar kok presiden, yo iso ngambung tenan deh. Nggih Pak Mukhlis, nek sing bayar kan gampang tenan. Nek sing bayar yo. Lha iku ana sing melok ngambung gak bayar dikejar. Aduh. Kok cerita. Oh, iya kenangannya kan ngono kan. Aduh, mulane Ka'bah delok zaman akhir ruwet tenan. Nangis pokoke Ka'bah roh kelakuane wong-wong. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam top tenan. Riyen Nabi kan ngendikan, Hajar Aswad itu dhisik putih, Cung. Gara-gara sing ngambunge kowe-kowe iku gampangane ngono cara terjemahan bebas e. Mergo ternyata Ka'bah itu ajang ekonomi juga kan. Mulai jual apa? Ngambung Hajar Aswad terus macam-macam. Ya maksudnya ya sing bulet iku ya akeh. Mulane Ka'bah iku fala rafasa wala fusuqa. Iku ora kudu muring-muring lah. Lah pas karepe Ka'bah malah kudu. Sampeyan tak critani iki kisah nyata. Ana kiai alim, ana tambane alim. Berkali-kali haji, gak tau ngamuk. Bareng ketemu kaji Cina. Cina tenan. Cina sing di Guanjuan, pokoke bangsa ngono iku haji. Kan nggo speaker, Mas Uli. Nggo speaker. Allahumma Allah tahir kalbi. Tahir kalbi. Pakai kaf. Tahir qalbi. Sucikan hati kami. Tapi oleh menit tahir kalbi. Suwe-suwe iki gak cukup. Kalbun entek. Maknane kan gak akeh. Tahir kula aturi nyucekno panjenengan kalbi ing asu ingsun. Yo tahir kalbi. Speaker Mas dirokno. Akhirnya bar kiye ngamuk astagfirullah wala fusuqa wala jidal. Lah lisane beda. Lah anak model kudus kan tahir qalbi kan jelas. Jadi jelas. Iya. Tahir kalbi. Tahir. Aduh. Soale guyokno wong tok iki. Ya Allah sucikan kalbi. Kira ta manane kalbun. Aduh. Banyak diuji kali. Pokoke wong pas tawaf iku diuji kan diuji bala rofasa. Ya ana sing diuji mau, bareng ngambung Hajar Aswad. Ini kisah nyata. Ya wong saleh. Ngambung pas ape ngambung pas dia ngambung Pakistan wae. Cara tak terus kok kena TV. Jadi wala fusuk iku ya niku niku. Kurang sak meter, Gus. Aku wis roh lengen niku. Wong kok ayune niku. Bareng pas ngambung, pakai iku ngambung. Hajar Aswad koyo kalah pengaruh pipine.
Akhirnya dekne ning ngawe Hajar Aswad muni astagfirullah. Ya Hajar Aswad ya tersinggung, mosok ngarepe Hajar Aswad. Muni apa? Cara tak terusno Gus yakin gak kena Hajar Aswad. Dadi Allah mujine iku fala rafasa wala fusuqa. Wong ning kehidupan normal ya ora tau nemok ngono iku ya ora tau kok. Kan macam ini kan? Ini kok pengalaman pribadi. Jadi cerita seputar apa? Fala rafasa wala fusuqa wala jihad. Wes iku ruwet pokoke pas haji ku ujiane ya fala rafasa fusuqa wala jihad. Nak jidal biasane iku nak kula nate tapi umroh. Iku lho Kang Ali, nak sing mutawife gaite. Gaite iku kan nganggo donga. Donga taufah ula, taufah saniyah, taufah salisa, rabi'ah. Lah sing ibu-ibu ngangge karet. Karete nu 7. 7 teng kanan. Ibu-ibu mindah lagi ke 6. Mutawife keyakinane wis ping 7. Mergo mutawife wis maca donga ke 7. Berarti wis muter ping 7. Ibu-ibu dasare karet kula masih 1. Tukaran akhirnya. Jare mutu pun donga kula mun donga ke 7. Jare ibu-ibu, karetku gek sitok. Lah sing lali ibu-ibu mindah. Apa gaite sing mencolok. Dibuat kan ngarepe Ka'bah. Lah kula kan mboten mutawif, mboten kaji pimpinan wis wae melok umroh bayar lho sing kok bayar. Ya tetep wong alim ono gunane sesuai bareng sesuai tak kok. Ya wong alim konangane walhasil doroh kan aku wong alim. Ketok ya doroh. Wes ngono iku disembunyiekno ya ora iso. Ya ora niat pamer wis doroh. Kan ono hawane to, Dan. Akhire takok. Wes saiki keputusane ning Gus Pak piye? Ya nek cara fikih sithik wek akeh ya balik ning sithik. Iku aneh-aneh. Karo dene untuk bayarane tenang aku. Lah tua profesi wae kok. Ya tawaf sing mutawif ora nyun sewu mbon niat tawaf ora kan profesi. Lah sing wis kentakno Tegal iki lho turuti aku priku. Setuju lho ya ngene lho. Lah kan ora kepengin tawaf. Wong kadang awan-awan digugah. Pak, kula kepengin tawaf jenengan batu aja yamene ning kongko. Panas kan dekne kan. Akhirnya tak jawab ya nak nuruti fikih yo akal lebih aksar ya milih. Ya mbek tak omong kowe iku tuwa profesi sing 6 iki lho cah sawah Tegal tak turuti ya ngono. Lha ndekne cerita mek kula. Kan kanca kula cerita. Kula niku kadang ora niat ihram. Lah jene kula niku kadang sedina tuwa ping 7. Nak niat ihram bar gak ado sabunan loro kabeh. Dadi khusus wong iki ora usah mutawif tersinggung. Niki kanca kula mergo tahu cerita mek aku. Kalau saya niat ikhram terus saya tidak kuat, karena kadang satu hari tuaf 3 kali, 7 kali. Nak gak ada sabunan atau gak apa itu enggak. Jadi dia mau tuaf formal mau, tuaf tugas mau. Mulane aku roh sing cah iku lho, mbok nak liyane ketok ya sejenis bodoh biasa. Ketok. Ora haji lho, umrah tapi. Lho kowe piye misale posisi ku ngono, Beb? Ikhram tenan apa milih profesi? Jadi ning ngene iki mergo ora sabunan. Ya, taune-unemu. Ya, jadi nak lamastum itu berarti maknanya jima. Lamastum hanya Mekah. Lah kenapa jima diredaksikan lamastum Dawi Imam Syafi'i Allah itu hayyun itu Allah itu priayi. Jadi kalau ngedikan sesuatu tidak full. Misalnya Rasulullah juga gitu kalau membayangkan seseorang jima ya iza ata ahlahu napa idza ata ahadukum ahlahu maknane napa jima. Lah nek cara kiye ini kuwe no vulgar rusak dunya. Hamdane rusak jumlah-jumlahe roh. Detail. Lan riyen niku Mbah Mun pinter nak ngakali lafat-lafat bab jima kan akeh sing maknane macam-macam kan. Oh, so bahasa Arabe kan ono zakar, ono khasafah, ono apa-apa. Mbah Mun gak dimaknani. Apa aja maknani? Sing maknani ngene-ngene iki sing murid-murid. Ini dhewe Mbah Mun enak. Wong aku kiai itu yo ora roh. Sing santrine guri-guri cerdas apa. Ya dene Mbah Mun diwaca Arabe tok ya begitu.
Diwaca Arab tok. Apa, Cung? Terus. Kan yai cerita, ning Masjid Amr bin As teng Mesir kau. Iku wis masjid wisata, dadi wong Belanda-Belanda iku mlebu, Cung. Ketok apane iku, Cung? Ketok pupune bareng. Lah aku kiai ora ora lho, Cung. Aku kiai yo ora ora, lha ora kiai yo vulgar iku. Lah apa ge ngoten nak redaksi jima nu min qabli antamasu napa idza talaqtumun nisa apa iya jaladina amri idza talaqtum min qabli antamassuhuna ay min qabli antuja mihunna. Jadi yang enggak ada iddah itu kan sebelum di jima, bukan sebelum dipegang. Jadi falmasuhuna ibaratun wa kinayatun anil apa? Jima. Wa jawaza watil haid lan olahe watiung haid indal ing kitok nalikan ing kitok qoblal gusli sedurunge adus wa damilan sedurunge qoblal gusli indal ing kitok qoblal gusli wa damilan ora anane wasara ikhtilaf ya turna bitafur wayat hurna wayat toharna bitasdid. Gak keyakinane kita mazhab Syafi'i sebuti misale bojomu wis ing kita udam jam 8 ngono nggih saiki dina apa Jumat e kene bojo misalnya nganten anyar sik ayu sik seneng aja sing tuwek-tuwek ini gak ngefek suci ra suci gak pensiun kabeh tuntas wis kena utang kena keranyaman wis tuntas. Jadi kayak gitu kan nak mulang ngono maksud kayak sepuh nak mulang iki cerita wong nganten anyar bojone ayu ana tambane pas harmonis ya ana tambahane cek akeh tambahane Mas misale ing kitok mau jam piro ya jam 10 awan. Iku untuk dikatakan suci ngenteni ing kitok plus 1 sama sekedar ing kitok udam. Nah, keyakinan kita mazhab Syafi'i kan ing kitok udam plus adus. Adus tok ora ing kitok ya ora suci, ing kitok tok rong adus ya ora suci. Ngono. Tapi teng mriku wonten kaul sing daran piye? Watil haid indal ing kitok qoblal ghusli. Lah iku mergo macane iku yat hurna. Apa yat tohar. Jadi untuk kita mazhab Syafi'i untuk mengatakan tuhur kan 2 kali sebabnya. Ini sebabnya apa? 1 ing kita udam plus sudah mandi. Paham ya? Nah itu jawazul jima berarti apa? Ba'dal ing kita wa ba'dal wisli itu wal wisli. Tapi ana ulama sing darani mergo ngregani ngomong sing rada hiper-hiper iku. Pokoke ing kita. Dong ya? Dong, Fik? Ini masalah itu dongan. Kejujuran. Lagi penderek bangun. Bodyguard ya. Terus, wani ngomong ngarep bojomu. Dari resiko istri 1 aja. Harus nunggu sucinya yang ini. Nah, istri papat kan gak usah nunggu. Ora suci Allah ono liyane kan. Bahaya iki. Nulari. Sing diutang ngono kowe ta iku. Sama. Waduh dene. Lah ya jadi tapi sing penting aja mbok arani salah ketika badal apa? Ing kita. Ora sing badal ing kita meskipun qoblal ya meskipun kita tidak melakukan itu tapi nak iso itu sementing aja nyalah. Mane sering fatwane Said Muhammad di annal insan kullamat tasa'a fikruh qalla inkaruhu 'alan nas. Masyhur. Makalah Said Muhammad paling terkenal di antaranya apa? Di annal insana idza tasa'a fikruh qalla inkaruhu 'alan nas. Kalau orang itu bacanya banyak, wawasannya luas, enggak mudah ingkar sama orang lain. Ya kados Mbah Mun ngaji nggih guyon, bapak kula nggih guyon, kula sakniki nggih guyon. Wong sing khusuk mesti ra trimo, ngaji kok. Guyon. Ternyata jawabane Mbah Mun lucu. Lah aku maca wis iso, mulane iso guyon. Lah ki maca terkepe mikir. Kon iso guyon piye ora kitab wis. Ah jajal sing maca kitab ya kon maca ning ngarepku. Sorogan. Apa meneh sing wis nyai kok ulil. Wah. Jatuh. Oh, jaga marwah dan martabat. Oke, ini ki dalane santai, nabrak ae. Lah wong nganti nyupir nyantai mergo wis pengalaman. Supir-supir sing pengalaman mbek rokok, mbek guyon santai, mbek nyetel tip.
Lanyah. Supir latihan meruntus oh. Bareng meruntus dari alasan yang ngene ku khusyuk. Ora iya, gelem ra gelem yo rada bingung sithik-sithik. Ya tapi sing khusyuk tenan ya, kecuali khusyuk tenan, macane iso tetep khusyuk. Lha iku lagi bener. Macane iso khusyuk. Lha iku lagi